Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman, dulur-dulur. Esok iki dadi ceritane aku wis market isuk mau tangi aku jam 4 wis tangi. Subuhan eta. Aku eling lah sesuk iki Bapak budal. Aku turu sore. Iya. Yo. Kak eling ket sore. Gung noto maksudnya klambine sing anu kan setek aku ndak setrika, ndak toto ngono to. Akhire terus bar subuhan aku langsung di klambi sing anu setrikaan. Masak apa, Bu Rin? Aku jangan sayur asem, nyambel, goreng pindang, goreng. Iki sing kari tempe ning ngenteni bakal tempe iki lho. Nyapa bakal tempe kok kenek? Mbok dino iki mau tempe ning ndi parane. Mari gak pesen aku ning kantor ket sore to. Iya. Jadi gak sempat pesen HP. Terus Esuk dadi kan tuku dadak to kan gak mesti bakal kadang tempe oke, kadang yo kayak enak kebutuhan nikmat yo kudu bareng-bareng ngono kuwi. Terus akhirnya ngenteni rada awan tempe iki. Sayure wis, pindange wis. Sambel wis. karek goreng tempe. Yo karek goreng tempe iki. Pak Dik budal jam berapa? Mungkin kan isu tak buka, pikirku biasanya budal isu, aku menurut jadi Jam piro? jam 11-an. Tapi kan ya isu tak buka wis Ning ndi to? Ning ndi? Ning Jepara. Jepara. Ndi lho pokoke rutene daerah kulonan. Kita sepil masak Iki ini. masakane sing mateng ya guys, wis karek sarapan. Sayurnya kok anak loro. Yo wis kae Sayur lodeh sing apa mbok masak kaya? yo kacang merah karo jambak. Jarembak. Nang ada telur dadar, telur goreng. Karo tempe ini, karo pindang, mbek bandeng presto. Sarapan ready, sambel. Tidak lupa sambel. Sambel iki gak lali, tak keri. Gak keri pokoknya. Tapi wis mbok siapno kan? Baju Padik. Yo wis tak sik kok wis masih celana iki engko karek seminggu. Ayo. Iya. 2 hari ya. Yo budal Sabtu Minggu, Senin mulai. Senin. Tapi kan kudu disiap-siapno to kadang sale nih. Nek gak nggo kaos double maksudnya iki disamari keringet lho Bin. Iyalah. Keringet terus sama ruang. Engko gak salin kaos nek anggo. Keringet ambune. Ora maksud iki mbayangno aku dhewe. Aku nek mau rekreasi mesti nggo salin. Padahal gak kata emang beringet tapi enggak. Iya kan jenenge jagani awake dhewe diomangsane yo Bin. Aja Iya. kowe ngene. Ngopo salin nang kakek? Aku ora tau keringetan kok. Kata keringetan gua kakek gua apa? Kan ini kan tak mungkin salin ku tak Bin aku ki ngono kae apa. Gas abot. Iya, aku nggo maksudnya jagani aku ku nek pas maksudnya harus salin disalin, nek gak beda. Yo kajan. Kan iki mesti tak wong. Iya sih. Makanya kalau bapak tak jawani jogo. Oh. Jadi kok digo ra digo apa gak digawa lho Ki. Ya penting kayak tas. Gue jaga-jaga. Dene jagane kadang mau ngombe kutan kopi. Ya salin. Ini wis hari Sabtu ya, Bu. Ini hari Sabtu. Gak kamu sampe ku dino kecet. Ya. Terus aku lagi di ini, Pak Dik lagi mulai. Apa lagi mulai Senin, Selasa, Rabu, Kamis dolan karo awake. Mbah ndek ini teku jalan. Apa ya? Nggo namanya padha ngene dulur-dulur. Dina yo cepet. Lah dek ora padha ginya, wong sak Indonesia, sak donya. Beda dunia. Apa gak kerasa ya awake isu tangi turu ke subuh tangi ngene-ngene ewo ngroro sore teko omah magrib ini terus esuk neh. Tapi nek pas posonan nih suwi. Poso. Yo tak siapno ki salene iki lho. Njal ndelok. Maksudnya piye sing bapak nggone apa? Gak apa-apa ya. Iki wis Iki lho. ya wes Kaosnya papat. obat, jaket, minyak rambut, jungkas, cotton bud gak lali, sikat, obat, paracetamol ki siap-siap. Ya maksudnya cepat-cepat. Sikat untung. Terus nah, iki kaosnya biasanya kan
Nah, tak gawe papat mesti, tapi ini biasanya susuk. Susuk gak digus tak. Ya, maksudnya kan tak ketang. Mbok pengen nak celanane wis. Soalnya loro windek karo dawa. Celanane dawa loro. Soalnya ndek. Celana ndek loro, jaket, sarung. Oh iya sarung. Ya, sarung Tapi ini di tapi ini kono wis petu. Wis. Seredi. Jaketnya diadai apa langsung bungku, Mas? Adus. Waduh. Adus wae. Biasane iki jakete dienggo karo kata andek apa piye karek ngono. Nyakel aku aku ning kene. Di. Dadi aku megah ngolor-olor megah cepak to terus. Akhirnya kan wis ning kene ae, megah turu ning kono tak arakno rono. Kalau Pak Dik mandi. Iki kok klambi barang arep ndi? Gak iki mengko gantungan arep tak lempit iki dene jagung ras do. Persiapan Pak Dik ke mbuh ning ndi lali neh aku wis. Jepara. Sedudu sadurunge. Bu. Persiapan Pak Dik. Tur kadung. Nah, nanti akan dilanjut tanya-tanya Pak Dik kalau sudah habis mandi, Bos. Tetot. Tetot. Lagi loh. Sarapan kok makan. Sarapan lho apa Pak Dik? Sing ndi wis sayur kuwi apa sayur kuwi? Jangan bening. Isu-isu. Jangan bening lawe apa ki? Bandeng presto apa kuwi? Oh, tempene anyar. Iki lho. Pak Dik, temu ndi? Duduk Jepara sing ndi apa? Ngawi. Duduk Adik. Salah apa ngono lho? Ah, kuwi lho, Bu, salah 3. Lali terus aku. Iya, gak mesti gong tau rono kan ya lali to. Menyebute iki lho. Gak gong terbiasa salah 3. Jadi Pak Dik sarapan dulu. Engko Pak Dik rono diantar apa? Terna piye, Mbak? Ya Mbak Ram gak enak kabeh. Mbak Ram ki ngomongi wonge andul ki disunatno Selasa kuwi ngono. Tempene lagi kewajan. Bu, Mbak Rin, andul ki Selasa sunat. Oh iya lah. Kan nek sunat megawi jane njaluk tapi kan gak oleh to ngono kuwi. Sing tuwek sik maksudnya nek ning keluargane kaya aku bane aku karo Mas Nduk ngene lho. Kan andul lahir sik. Sing tuwek sik sunat ya. Kok jane mega entuke bar suro, bar ganti tahun ngono. Kudu gantian sak omah kudu ngono. Oh gak kudu sak seneng ya mega. Aku suruh bos sunat. Penak men aku ki. Tempe lagi kewajan ini ki gak anu Pak Dik. Ini lambe gak kecos ngono. Sangkem kan iki pas ya. Oh, enak blower ya. Lah lagi gak disaring, gak di anu blower ya kipas sing ning wong matu wur gitu. Jadi Pak Dik sarapan dulu. Sarapan apa? Nanti. Padha ae Pak Dik karo Mas Dedek. Bar di Salatiga terus ning Jepara. Jepara karo Salatiga adoh ndi? Adoh Jakarta. Gak enak Jakartane. Pertanyaannya piye? Salatiga ki sak WC Jepara apa sak urunge? Berapa jam? Ada sing ndek ngenane kan ndi? Sing ndek ngenane kan ndi, Pak? Sing wadok. Jakarta. Gak. Kok banding Jakarta itu? Sing minggu diingi kan. Jakarta. Lah, ada kuwi. Ada Pekalongan. Oh, ada Pekalongan. Pekalongan karo Purwokerto. Ada kuwi. Lah ini berapa jam? Bu nek engko jodoh budale awan berarti ya gak berarti adoh kono. Soale nek 6 jam ki budale peteng. 20 jam jeruk. Ora bolak-balik. wong kok sok. Iya sarapan entak sebelum megang iki. Dingi anu nipu wis mbok benar Pak. Wah. Asbes, gak benar. Ah. Piye? Asbes sing warung samping kan? Kiri kan? Terangin mumbul. Terangin lah dalah. Sadrek anu. Lah terus piye? Arek tapi ya enak 10 lah. Sing 4. Kuwi nggo sulam ngene ndok kan gendenge padha kuwi to. Lah nek iki ra padha terus piye?
Ndi to? Nek gending iki ra padha. Tuku gula toko. Nek ning toko material maksudnya gawa contoh. Oh, Kan gue sak contoh. padha, Iki abot gendeng ini. Iki lho kok sak anu tok binggone ngene batar tak njal pucuke ngene. Apa wuwunge iki? Entek bel. Nah, koyo ngene gitu. Saking gedene angin dek angin. Liyane malah wis terkukut kok malah. Bakul-bakul liyane malah wis kukut. Lah iya maksudnya sak omah sak ndi-ndi lho akeh sing ngluwi wuwunge. Rata tapi iki ya. Wis alhamdulillah wis kene apa-apa muga-muga udano angino sing berkah aja nemen-nemen. Amin. Ibu arep Ya kopine. Ya. Lha arep mangan terus ngopi, kene ini nikmat Pak Dik. Pikiran plong. Piye? Lah piye kok malah guyu iki lho. Apa? Pikiran ruwet. Nah, Pikiran ruwet digawe-gawe dhewe. Napa mikir ngono? piye to? Blok ini. Sing dicas malah lambene. Di ngopi cingkir. Gelas ta ya wingi. Gelas. Ini anu bingung iki dinggo ngombe banyak sesuk. Tapi Pak Dik cocok ya kopi apapun, kopi apa ae. Ning dia cocok. Enak sing cocok gak? Cocok. Enak sing cocok. Contoh, misal ning di pas pergi kemana, rasanya kayak piye ngono. Pertanyaanmu nangger ngene gak ngene wis kok. Saya terus ya bingung. Ya kan kalau aku jeneng moderator, kan takok terus toh. Oh ya terus. Maksudnya nek kopi niku kan kopi apa, Bu? Kamu tuku ya? Luwak. Kan enak sing kopine kroso, nek sing gak. Kita kayak ngono nyusul lho Bim. Nang di bocah. Sapa? Mbak Tini. Bisa mah kan nyusul Mbak Tini lah. Yo aku mau kan duwe gorengan arep. Kopi terenak ning Bali. Kopi terenak ning Bali ning apa? Di sapa? Ning kafe apa ning warung apa ning ndi? Ning angkringan pinggiratan. Oh, angkringan pinggiratan. Kopi ini rada goreng. Milih kopi Torabika, kopi apa? Oh, dadak. Heeh. Jenis si kopi terus goreng sih. Lah, gawe bubuk yo ning ngono. Dian ya dia apa Terus nek? cara menyajikannya Piye? iki kopi, Hmm? banyu tok terus iki gulane dikene gelas dhewe. Sesuai selera. Ya gawe dhewe terus. Oh, berarti dadak kabeh. Tapi enak wi. Wong wis muni di awal terenak kok. Tapi enak apa ya gak enak malah e. Takok Terenak ya wi. Terenak sing pernah Pak Dik coba. ketoke. Ketoke. Karo iki enak kae. Beda kopine. Sing Pak Dik pilih apa? Kopi apa? Enak kae ning Bali ae to nek ngono. Sing Pak Dik coba. Kopi apa? Di daerah beda. Beda. Ane serasa nongko. Ngono. Terus kopi enak meneh. Growok. Growok ki ndi, Bu? Kopine nak goreng dicampuri kambil. Ya ambil ya cilik-cilik digoreng, melok digoreng. Ci itu geli. Terus baru diselep. Nek aromane kambil bakar. Growok ki ndi? Lho Bojonegoro. Gunung. Lah wong sabamu kono lah mbok jelasno kopi enak lagi growok. Lah ndi growok rata becek rono. Ono pira ya? Kok iso gitu. Ngono lek anu. Lek sapa? Parman. Parmen. Parmen. Growok. Dalane anjir enak rem biasa ya. Kono iki alas Guliwali wong Bim adoh apa-apa. Arep metu kok desa wae adoh. Lumayan iki lho, Mbah sapa sing omah pinggir alas dhewe kan Mbah sapa? Bareng kan. Di Katinem, Katinem ya. Ngono kae. Sik munggah ngalor sik anjir gunung. Lompate gunung. Yo wae tengah. Nah, Cara Pak Dik urip ning kono no piye? Orang golek caleng kowe teko kono. Cara Pak Dik urip ning kono no piye? Ora piye-piye to. Urip ning ndi iso tinggal kita menyikapi maksudnya. Mbok ning Growo, mbok ning ndi. Lah nek kowe dilarang ning Growo ndak iso to. Kowe paling kamu wae omah ning Surabaya piye Bim? Pertanyaanmu yo menak ning Growo.
Iya, nek manek omahe kono. Cara lahir ning kono ya menak ning kono. Wong kaya aku lho, sing ngrasakno menak urip ndhuwur ndek biyen. Yo. Depi lho. Ngapa? Nyapa? Ya ayam nak ngono ki. Kebutuhan iki ya. Duit kuwi awet. Blonjone irit. Bukan duit awet ra kene bakul. Ya mbok Bim tengah Biaya hari. hidup murah, Biaya hidup. Bim. Jangan iki gak tuku Bim, dan ning kene Apa mulai-mulai enak? ganggu duit gak oleh sayur gitu. Nah, kene pindang ning kono wader karo gepuk ini pinggir omah. Gowopuki. Bapak wis sering gropyo oleh lawuh. Oleh ngono kuwi dadi aku jarang tuku lawuh. Depi lho. 100 ah. Seminggu lho, Dek. Seminggu itu. Wah, yo. Sumpah demi Allah aku tenan. Zaman biyen iki. Kan iku ya bendina ya Pakmu mangan. bakul janganan apa roh kowe? Gak, aku mau mbok lahirno. Wah cilik iki. Kowe sik cilik aku bakul pindang, bakul pokoknya bakul janganan nih. Terong. Nemu kulak ning ndi nemu kulak? Wah Tagan. yang pelagan. Kok iya? Sauban. Aku umur piro? Aku umur piro? Bakul pon-pon tahu. Samane. Gak eling ya. Cilik. Sadurunge banjir, pas sak WC. Sawise. Saurunge to. Lho banjir aku eling, ingat aku eling. Cilik ku nak kok. Aku janganan Bakul janganan. Benisuk aku wis peteng wis budal. Jam 3 wis ngidul duduk-duduk motor sepi. Jam 3 isuk peteng kan. Aku wis wong ora melek aku wis budal. Iya. Bakul pon-pon kaya kunci, kaya temu. Jamu-jamu, oh jamu ini tahu. Ngepul ya. Nukane wong-wong. Lho, Pak Dik biasanya tipe bakal sayur. Nak nyeluk cara kan anak wong tumbas biasanya kan. Nek ibu kan bakal sayur, Mbak mandek ngono to. Ora gak keliling. Gak keliling. Oh, broan ning omah. Bilar ning ngarepan omah. Oh, tak kira numpak motor ngono kae. Wah. Toko ya bruk wae wis belanja dhewe-dhewe yang. Oh, tapi sak berbos kuwi tok, bapak tok. Bapak tok ora nih. Kok angel lagi teko entek. Laris berarti, laris manis nih. Kabeh entek. Pak Dik ternyata sayur, enak toko tok. saiki bakal sayur edang. Ngawur. Aku arep bakulake. Kok iso bakul akeh iki lho. Akeh gak jarang wong minat. Pak Dik yang dikethek kukune ben rapi ngono nek dipiji. Mas Dedek wis kesini, wis meluncur ke sini. Oh nek bengi. Paling ngono ngranduk turu kene. Paling lolone mayan. Iya, Mado. Jadi berdua sama Mas Dedek lagi gitu. Terus aku dingin Mas Patah apa rene kan Mas Baraka? Telepon aku arep rene tapi aku ning alas ae. Terus udan ya. Oh alah iya lah kok disusul tomblok karo sapa keke ya kudanan tomblok. Gak. Mulane udanan. Dan kabeh yo ndek iki. Wong wis mendung peteng kok malah ngalor. Malah golek apa? Kayak telepon Hendrik nilai clip on. Arep syuting apa? Ning sekolahan. Iya Pak Guru lali. Golek tomblok. Kok ngono? Iya. Sudah. Wis bareng sarapan, Bu. Rapane ya wis ngono wae dulur-dulur teman-teman SKC sing wis setia nonton, like, komen ning channel YouTube Libur Kenorojo. Muga-muga sehat-sehat selalu, Amin. panjang umur rezekine lancar. Amin. Wis ngono wae. Vlog esok iki intine sarapan, masak karo Persiapan. Pak Dik. Muga-muga berangkat tur minggu iki selamat gak nang apa-apa. Amin. Asal lancar sampai tekan rumah nih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wis ngono wae dulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngek ngok.